Geng lo dah Sufi. Geng, anak Shakira ler. Tapi lek aku mas-mas ning gitu lir apa teh? Yang kandang kok. Nek wong ngene iki priye darani metu mas iki ndas. Yo. Edok ta, Mas? Nggih, Setri. Sik asa dodoe malah larang iki kok malian. Enggak lah, sing penting pemosire didal ya piro regane nutut ya ben dituku wong. Nggih. Wong ora dituku wong ya sampean gedhe niku niate. Niate didal apa ora iki? Iya. Mending ora? Eh? Mending dia sih dilan ya, Mek. Turah. Cangkeme dawa ngisor. Cangkeme dawa ngisor. Ya cek nyocokne dulur, nyocokne impen, nyocokne dulur mbuh ayo. Nyo, cekelan. Ya apa ngomongnya cedok piye malah cedok dulur. Ndak ngerti. Lihat kan kalian aku tahu. Isra apa cedok dulur karo direkam ngene kan gen cedok nah. Piye? Cedok dulur. Cedok dulur kelingan bodho rene. Lah. Sangone ora pasti bodho, Mas. Enggak ketemu. Paling ketemu di sangon. Alhamdulillah, geng. Terus sama jagongan apa, Mas? Aku tak ada pembukaan. Alhamdulillah, mengke yo aku naik al. Wong loro gandeng-gandenge ben ketara. Entarnya gini, kok anak kan igoro. Terus kapan kae dikirimi Mas Andi anak Shakira lahir. Alhamdulillah. Si umai baik cedek. Dah kok bahasan melu rene tiba aja rene. Aku kayak bodoh tahu tulan rene rene dulu rene. Itu kau moro tua barang ya, yo. Dulur kondi iki kaya moro tua apa kondi? Moro tua. Moro tua. Wis matur suwun ora wis menakne ngono dulure. Ampun. Matur suwun. Wis kate metu loro. Ampun ya menakne. Wis mau enakne. Heeh, wis kurang katek ora iki jagongan. Anu pun katek. Katek ya. Oke. Katek Pak Jek. Tak ganggune dilit. Oke Pak Jek. Heeh. Mas Andi. Nggih. Endi sing ana Shakira? Kayo. Ning kayo. Nggih. Oh. Aku Firnor ini mas, kita cekeli sampan konnye, wo kon bayar aku nyekel ini. Lah, botan. Botan, eh geng ki, anak Shakira lahir. Ini. Gila. Si tak tu mas? Gih, setunggal. Setunggal. Cekel mas, gen sepulah tak meliriti kupingnya. Ayo. Duk boleh. Nduk. Lha lah, derek lek kita belas lho kupinge. Lho. Bah. Jan. Gua Pak, iki tanpa noto Mas, pomolem. Tanpa noto tanpa Mas niki. Duki lahir. Asli noto. Murni. Iki lek cara lahire ning nggen ku cita rekoneh Mas. Tak rowe koneh iki kena ra yo. Sakmene ngono. Oh kena ah. Iki kesane kan sangke pleke kan kaya bong isor Mas. Nggih. Iki disulap titik ngene, Mas. Ngene. Ini rapekne male. Hah? Rapekne nah. Iki umur 2 mingguan. Wah, 2 minggu kena ra? Kena rajian 2 minggu. Kok sampai amlengan. Wah. Ya. Pokoke karo pakare. Lek 2 minggu tapi anu, Mas. Aku rung tahu lek 2 minggu. Tapi ketok iya cek kena, Mas. Kita ejek kena, tapi kita bolak balik gaya konten pas nontonnya kuping gak kena dari YouTube ah. Luputnya kuning ngingin ku iso abang dolari. Kayak gue sing marah semangat le omong ini kita le abang bahaya ini. Nganu ya, gue mau ditoto pas bar di konten ya, yang jelas bar di konten ya. Siji gue terok nih uang, terok rapopo sih, rapopo ya cuma anu koyok jerene anu apa kan? Penyiksaan hewan. Penyiksaan. Iki kena Mas. Toto titik. Iki lho dadine ngene lah. Wah, lah ngene lah mending kan ya dulan ta. Lho. Nggih. Nggih Mas. Nggih. Tapi raga to Mas. Ragate paling regane 7.500. Lah. Kastol. Nah, tapi lek wis marem ngene ya sing ngene gak apa-apa. Tapi iki nek nek bahan iki piye Mas? Pripun? Sampean rawat piye iki? Sopo umume apa rapatan kontes iki?
umume Mas niki. Umume. Nggih. Beh nyawang jae maneh manung iki bahan kontes yo ngene. Nggih, tapi nggih susune nggih ditambahi. Susune mesti nggih pawatan lho. Mesti susune tambahi. Tapi iki babone tok prinsip cukup. Tasik cukup. Tasik cukup. Tasik cukup. Umur 2 minggu. 2 minggu. Sitoktil. Sitoktil niki. Iki termasuk maju mundur apa pas tanggale kawine? Maju. Maju pinten-pinten? 1 minggu. Wayahe iki sailingku ya laire kan meh bareng-barengane anak 17 lho. 1 minggu. Tapi kono mati. Niki maju nggih Mas niki riyen nggih. Wes iki kae maju ya. Iki sing dikonten biyen ae. Nggih, maju sedoyo. Mas iki nek menurut jenengan Mas. Okeh ning mboke apa bapake? Lek ketahes kula kathah teng bapake. Bapake. Tapi lek kuping mriku kuping mboke iki. Nggih. Halus iki lho Mas. Nggih. Tapi sakira rata-rata ya halus iki ya rumah saku ya. Padahal nek ngomong nih karo barongan lek secara telinga kan ya marem barongan ya. Nggih, man barongan. Lah anake lek tak mengi. Wis lan ta? Yo bonjero serit. Tapi lek iki geng aja iki dibelek nih babone jahat ya serit tenan lek iki kupinge. Lho. Iki sing biyen tau dikawin ora Mas babone? Nggih. Karo Sakira. Yoan. Nggih. Metu karo. Babone niki to? Heeh, sakrunge metu iki. Dereng no, tasik sepindah si iki dados niki. Karo barongan urung. Lek barongan sampun, lek Sakira tasik sepindah. Lek barongan anake sing niki kalih. Oh, iki adike kae. Nggih, adike nika. Nah, iki bedane, Mas. Iki kan aku ya jek goleki. Nek anak Sakira cara sing umur sampe lebih dari 2 tahun aku kan ya urung roh. Podho sinaune ngene iki. Pas metune wis metune omah bareng sinau ya. Iki karo lae, iki kan sak induk karo kale kakangane. Nggih, kakangane. Tapi kakangane karo barongan bapake Sakira. Lah iki kan karo Sakira. Kale Sakira. Iki laire iki ndandasane karo kakangane apa ndi, Mas? Sae niki. Laire jebret. Nggih, madhare sae niki. Lho. Nggih. Iki al. Laire iki koyo ngene iki. Iki kek tak konten umur piro ya, Mas? Umur berapa hari kuwi? Loro iki. Apa semene apa sak ndure? Sak ndure niki kedik. Pasti sampean kurungi gaya anu kae? Oh, sak menten iki. Sak pene ya? Nggih. Endase kan sik. Nggih. Dhuwur ya kae. Dhuwur. Iki langsung ngene, geng. Anu Mas. Pripun? Bah iki piye ya nggih nambah-nambah pasukan ora omelu duwe kan ya anak kokono. Mbok dirawat sing setutan kontes ngono susune ra ketang-ketang ngoyo. Saged. Iki kan bahane wis main banget lho warna. Nggih. Kuping turah. Nggih. Ndas wis main. 2024 kontes cantik ya bodho. Lha apa dituku ae iki? Dene rasa ngedot sama dol susune. Beh, lan niku. Iki pomodol tin niku piro ini, Mas? Lha pinten to, Mas? Engko mbuh piro ngene iki? Umume, Mas. Lha umume piro ning kene umume selo kacang lan gerah padha. Samare ndak umum. Biasane kruse anu lho, dhuwur selo kacang lho kruse anu UMR e. UMR e. Piro pas ini? Iki? Lha pinten to? 5 munggah apa 5 medun? Mestinya 5 munggah. 10 munggah apa medun? Tasik munggah. 11 munggah apa medun? Lah niku mengke diomong ning malih. Nah, berarti penake wong ngomong 15 medun. Napa ne? 15 medun berarti. Nggih, lek anu saged minggah. Iye, dile kasih kok pira al? Berarti sing jelas lek 10 ora nggowo iki. Dereng. 12. Notone kuping gak Mas Beh. Noto. Kupinge gila. Gak usah ditoto sik al. Tapi iki nguber wektu lho. Masalahe wis 2 minggu aku urung pernah al. Punjul kok pepet nol rene gen cedek-cedek. Aku kriye ngene iki, tuli ra patek. Yang kandang kok. Nek wong ngene iki priye cet nderani metu Mas iki ngene dasik. Yo. Eta ta Mas? Nggih, setri. Sik asa dodo ya malah larang iki kok malian. Enggak lah, yang penting mau sire didel ya biro regane nutut ya ben dituku wong. Nggih. Mau ora dituku wong ya sampean gedhe niate. Niate didel apa ora iki? Iya, lek cocok panggah disate. Lek ora urung cocok kan ya ora ngoyong-ngoyong banget. Nggih. Warna wis main, geng. Sing urung lengkap mek garek sisih ngarep buri ya, Mas. Nggih. Lek pancal wis kabeh e. Buntut ya wis gedhi. Pih. Ndase. Lah aku ya iki. Lah gambaran Mas, lung ngono 15 urung sebol ngene iki. Wis ketoke lek iki. Wis liwat to umur 2 minggu. Yo ora kuat nungku mbok menawa nek sing delok iki. 2 minggu. Urung sebol ngono piye? Ngene iki mek tekok-tekok tok lho. Ketara ora ngandel sial. Ora. Ah, wis ceklen ah. Ben kowe ketut ning HP. Amit.
Yo kono lho pepet nang kene aku nah. Yo. Oh. Ndase al. Yo. Iki lek kowe meneng njaluk 100. Kaya cemplemu. Cemplemu sing anu dinyang 99 990 sing kurang sak repes kae payu rung. Ayo. Bang lho ndase. Geng, anak Sakira ler. Tapi lah aku mas masalah yo, piye yo masak mene yo karo ge dagangan gile pomo 10 ngoyo. Lah ketang-tang gile utangan. Ah kopi al, kopi al. Ben dicekel Mas Andi neh. Ya aku ge syutingen kene. Ping piro Mas ketiban cemplem modelan ini? Tek sing modhe ngene tek sepindah niki. Wedhi sing padha ndunyu rene Mas calon dandasan sing das ngene kuping ya halus warna ngene ngono lho. Cek iki yo. Cita sik sepindah niki. Alhamdulillah. Wong ora wong urung gathuk regane ya ben lu. Anu Allah wae dhewe kan tambah apa jenenge tambah bolo. Terus nyandi-nyandi ngono ki rasane oleh kanca. Nggih. Cetok dril Mas yo. Setunggal. Wah jan boten bebaya ini Mas. Piye? Wetenge babone wah jan kaya-kaya mikirku telu kok. Gede. Nggih. Lah isine apa saloke? Medal nama setunggal Pak. Jeneng mboten kelon. Tapi asli siji ya umur kula kenangan ndak rono ndak? Mboten asli setunggal. Siji til. Nggih. Asli setunggal. Mana ping pinten babone? Babone ping pinten nggih? Gangsal niki. Tau ping pisan ping pira? Tasik pindah niki. Liyane ping? Ping kalih dereng nate. Loro-loro ya. Kalih-kalih. Oh, ping 5, geng. Ini ndak tatak iki, ah. Ini anu apa? Gedhe tuwek. Lupa. Ngeri dah sih lek ditapatne. Dolene lo Mas. Dolene lo. Aja lara-larang ngene iki. Upung Adi tas menang iki mengke. Ha ta, kita ya. Menang tarungan. Ya 10 kok ya lo iki. Ya iya. Ngedel. Iki babone pian teko piro Mas? 20. 20 juta? Nggih. Oh, lho. Saking Pak Kajitur. Ajitur Mudi. Iki Doro sing tau kontesnya apa itu? Nggih. Oh, kae. Sing namine iki jenenge Kantil. Oh, Haji Tur Mudi Buntaran Tulungagung. Nek karo kamu Mas jane ndak ado nang nyebrang kali. Itu salah satu tokoh Etawa yang sampai sekarang menurutku tertua, sing aktif lho. Tas aktif. Mbuh nggo wong ora pangacetho Mas iki. Nggih, panggah-panggih. Sweater-e kan nek dititeni coklat kae. Nggih. Nah, iki panggah. Oh, iki warisan kono ya? Nggih, warisan mriko. Berarti keranda-kerandane jaman kae jantane apa to? Wis kurang Pak Den lah kono iki. Nggih. Nggih to? Nggih. Pak Den Mas Huda. Nggih. Oh, iki kok kono? Nggih. Babone 20. Lah iki salahe wis ngedol lho, Mas. Iki kan sing iki karo iki. Nggih, sing ping telu. Sing pertama nih, sing pertama to mriko. Mboten dados. Bobot tapi medal Banyukawah. Di rumahnya Pak Tur. Nggih. Terus ditukur ini. Terus kula tumbas di kapekne mare. Heeh. Kula tumbas. Metu anae. Medal jaler-jaler to mriki iki. Wis adol burung. Sampun. Wis adol. Sing ketiga. Sing ketiga manak malih kalih jantan kula ki ambak nika jaler setri. Heeh. Kadol. Sampun. Kantor sing setri. Garek sing wedok. Nggih. Berarti adol telu wisan. Nggih. Terus sing keempat iki. Keempat niki. Kelima niki. Dari ketiga iku 20 wis oleh duit burung. Iki sampun. Lah ngono ya kok 10 ora oleh iki. Ngenteni so. Iya. Turut ya. Iya, karangan ya jane ya. Karangan ra? Aduh lek nyang kelarangan. Berarti posangan ibu mah deh. Iki wis nambah rong, Mas. Napa nih? Susune. Sampun. Babone wis kurang? Bu dereng. Maksudnya dari babone dereng. Dereng maksudnya dereng. Tasik cukup. Oh, cukup. Sik rong minggu. Wis tutupane gek diglenik. Eh? Puloh. Iki engko umur wah iki biayane ya cek okeh lah Mas. Tak rene iki engko. Kamu biaya. Mas lapor ngalih lewat lewat rono lah pemain dor pemain koi. Umur rong minggu al. Eh biayane iki rarane ya dadi entek kelas D ya 10 punjul lho. Jadi ini 20 sepeda rupa boni. Tapi gue bahan yang cocok karung ngen-ngen ki. Tapi nak beli duit ya. Uang melek peleleng mikirnya wis duit langsung ngene ki. Nyuman.
Mutungan aja. Dari kelima ini berarti ki lahir sing langsung nyadil iki. Nggih niki. Alhamdulillah. Anak Sakira, geng. Udah. Wis setutune Mas, iki kontes Mas. Wis ora oleh Mas. Iki ora pamer mergo kontes terus aku ndak arti lho ya. Mane ning kono mane ditokne ya cut paling tamat. Ya pemau oleh 10 ya ora ketang didual-dualne sadel sama mane ning omah pitik-pitik linciran. Babone di Mas kepi lebokno Mas. Babone iki. Wis oleh dituku. Nggih. Tapi iya lho. Lha iya. Ora yo ngono ae, gek boke anyar iki wis tata-tata arep kontes iki. Babone iki yo. Nggih, babone iki. Manak ping 5. 5 kali. Iya Mas, resepe manak ping 5 kok cek seger niki. Resepe nopo lho Mas? Pokoke dicowo mbur dipakan warek nggih. Oh. Babone. Iya toh? Rumasane Mas, pangkale kali bojoe yo mbundi Mas. Bojoe. Ha, babone Mas. Tapi iki ditoto jane kena Mas. Cek wong. Lho, ya gitu. Nggih. Tapi cedhuk ning iki yo larang Mas. 7,500 lek ra kleru sing cilik kastel kae. Ragate mek kuwi. Nah iki diwarisne ora aneh iki pokoke pangane kene. Kersane mriki riyen. Telu mbiyen elinge oleh duit piro Mas? Pinten nggih? Sing wis kadol kuwi. 20 punjul? Punjul Mas. Iku jane wis lunas yo. Kowe ngopeni ya to Mas, ragat. Ya tapi ya cek ngengeh loro iki. Nggih. Iki kae wis pira al iki kae jaluke? 20-an. Biyene tak-takane. Udah sik pira Mas iki? Niki mabes sak lor. Pinten masalahe mlebu metu lho Mas lek sing niku. Nggih. Tapi hari-hari ndak kurang songko? Enggak kurang dari 35-an. 35-an. Nggih. Panggah nggih silase kae? Nggih. Tetep niko. Combor? Combor tasik satu kali. Yah ini iki yo. Nggih. Silase los. Silasane nggih secukupe, mboten los-losan. Maksudnya terus sepindah. Panggah. Wes pindah. Nggih. Yah apa? Sore. Sore tok. Nggih. Isuk mboten? Mboten. Berarti yah ini combor. Nggih, combor bar dipakan silase niku. Lepas enten suket, ndamel suket lek mboten enten suket nggih ndamel silase. Silase. Sak sak takeran. Sak takeran. Wis ya wis. Mumpun nggih, mumpun. Mayangen ya. Berarti nyambur pisan? Nyambur pisan makan. Sak buruan pisan. Nggih, sak buruan pisan. Kira-kira lek wedhus itu sak pira, Mas? Sak pinten nggih? Timbo niku? Kakataan, Mas. Kaken. Nggih. Sak mono dadi wedhus pira? Manci plastik demel eleh. Berkat. Berkatan niku lho. Wedhus itu? Kali. Lho, sak mono wedhus loro. Nggih. Oh, tapi apa sih Mas iki ya? Mas teh manci niku kalih manci mendut mendut tunggal. Worong manci. Lek combore? Nyambare ampas tahu tok iki. Wedhus tok. Nggih boten bek, ku campuri toyo. Oh, campuri banyu. Gye. Tapi posisi dadine bek. Nggih. Pisan ya. Sepindah. Bek lha iki lek. Lek oh iya Mas padha ah. Masalah nek ku wedhus loro kan mengko dadine sak mene. Lek wong iki bek sih. Oh iya. Padha. Wis berarti wis padha-padha cuman menyikat waktu ya Mas. Gye. Pisan, combore pisan. Piye-piye mengke 10? Tasik dereng. 10 paling ora ado iku wis digenteni calon loro karep nyang isin Mas jawane kae. Kon nyangne kae pemain koi kontes iki kae. Jenenge mana apik Mas, ana tak belajar ngentekne dhuwit nggih susu. Isin. Oleh. Oleh tapi aku kok jaluk 2,500 badine 2,500 sing kamera kuwi blanti larah ra kulino. Wis Mas Andi ngono ya ora oleh. Nggih. Muga-muga anu. Nggih. Pangga gedhi iki dipeni sing mending kena ngejak batur. Karo cetok dulur kuwi mengke nggo ya sampean cak tendang melek. Siap. Aku ngrono kan ngiming-ngiming terus aku diwarisi ya jeruk ya tesbeh barang wis rono-rono koke gawan-gawanane. Oke, geng. Anak Sakir alhamdulillah ning kene. 10 juta kuwi aja ndarani kene wong kakehan duit ndak, tapi kalau hobi ki nek roh cara barang cocok wis kriyae ya Mas. Nggih. Iki duwit-duwit ya ora ngene iki. Wong kokne adiwi sing duwit. Sing ngene iki ya ora patek duwit, tapi kalau ada bahan seperti ini kriyae. Lek duwit bendina ampun uang melek peleleng mikir, tapi lek barang bagus belum tentu setiap kandang ki aduwe cocok. Nggih. Ya Mas ya. Nggih, leres. Apa ora oleh ya aja dilokne wong karena Mas Andi sendiri pengalaman berapa tahun Mas? Lumayan Mas, lebih dari 10 ya. Nggih, lebih dari 10 tahun tak tekoni anak sindase nyebek ngono iki sik iki. Tapi apa dieman digandali ya sik lumrahe tapi muga-muga diopeni sing sak pol-pole kan. Nggih. Ben dadi bintange kandang kene. Wis Mas Andi muga-muga saya berenah oke. Amin.
Dik wedhus lahir-lahir sing punjul kaya iki. Amin. Kok nek dikek bolo. Semoga videone bermanfaat. Terima kasih. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Jo kenten ala aku ora tedas. Mau nyang 5000 sanoe. Wes, pateni.